Sampeyan kok nganti tekan Prancis 2016 ki ning kono ki lha apa? Adol kacang apa piye? Adol kacang, Mas. Niku acara muhibah seni to mriko. Gibah seni? Apa gibah tanggane wae ora gibah seni. Iya. Ning Prancis kotane ndi biyen? Teng Brest. Oh, tak kira Beketel. Ya mahmu. Mosok ana Prancis kok kotane Beketel. Iya, kuwi kayen yo. Ya kayen, Ding. Heeh. Ya anakmu ya anakmu wis gedhe. Oh mboten Ding, ya Ding. Iki arep pipis wae pamit lho, sopan banget. Anak-anak Mbak Keran Wetan nu panci sopan-sopan nggih. Iya. Lagi mrene iki lho Mas Tekon. Mbak lakone apa nek ora cah Mbak Keran Wetan mboten ngarep nek cah cilik tekon lakon. Iya kuwi. Aku wis ditekoni lakone lek dadak buka HP kok. Iya, aku dhewe ora ngerti lakone dina iki apa kok angger mluthek kok. Iya, Wih lakon murah mudeng kok ngurusi lakone wong. Iya. Lingsep yen ke mutan. Lakone Sitijo takon bapa Bomo Narakasura. Apa ya awan-awan kok sedekah bumi kok Sitijo. Ah jalukane Pak Wito, Pak Wir. Oh iya, heeh. Lha kalau semono rawuh gebuke Pak dhewe. Lakone napa, Pak? Ayo Sitijo takon bapa, Mas. Oh siap. Aku lakon apa iya kok. Iya. Pati iki paling krisis ya, Truk. Paling ngeri Kabupaten Pati. Oh iya, heeh. Dalang munggah iki lagi njaluk lakon piye? Ini ra dalang sangune akeh apa iso ngono ki. Iya. Aku kerep ngono ki wis dandan. Tak gawake lakon apik-apik. Lah dalah salaman karo Pak Inggi. Mas mangke luwun nyakon iki. Lah modar kowe. Iya dadakan kuwi kerep-kerep. Tau meneh tak gawake lakon jebret aku munggah ning gone Gemblangan. Lah kok ning gone geber tulisi Kresna Duta. Lah ora bosok kowe ngono ku. Iya. Kuwi nek sangune ra kondang tenan wah. Angel. Iya. Pun bar nek pipis mau. Pun wawi dereng. Ora pun wawi ora. Lelampahan kang kawuri aku mbiyen ning gone Growong kae ya Grebeg Sura mbiyen kae ya jaluki lakon Pandhawa Moksa. Lah siap. Lah aja meneh kok Pandhawa Moksa. Iya, wis tanpa menolak lakon pokoke. Iya, ya. Tresna tulus nadyanengku bekas marah. Oh, terima kasih Mbak Desi coba. Saiki ditayupke sing penak. Oh iya, ketus kur pisan langsung mbacotke laku rampung. Oh iya, aja sore-sore. Aja sore-sore mesake lurah gawelane. Oh iya, mangga. Yen liwat aku kelingan gobak kae biyen tak golek. Dutan hendak ndudang tak. Ning jagat kebak tulisan warna abang pandang isih sayang jenengi gubak asmara biyen kae tak go handung tresna.
dangdut ke. Iya. Kalem. Ayo seseru Mbak e. Ya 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 ya. Ambiar. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Catatan sajrone ati tetalunur saya merati aku kowe dadi garwa pagelereng ning gubuk asmara. Sembah nuwun mesti pinangane.